Apa? Mau makan apa? Apa ya ini? Anak-anak minta rawon. Kita makan apa? Lihat ntar aja deh pilihannya. Ayo rek, anakku njaluk rawon iki. Lah nek aku ambek bojoku ya saonoe ae. Tapi yo jenenge saonoe, yo deloken dhewe lah. Nah, iki kahuripan lurus ae nang kono, engko liwat taman kangkung sing biasane iku lho rek. Iki bek sayur. Nah, saiki aku diapit dua sungai rek. Siji iku sampinge ono kali sumput. Iki mono spot mancinge wong kahuripan ambek wong sumput rek. Nah, warungnya ono nang samping kanan. Bayi yo sing ngantri koyo ngene lho. Nah, mari ini dijelasno ambek bojoku rek. Pas aku datang, menu yang kelihatannya banyak itu ternyata bookingan orang. Jadi ya nggak bisa dipesan. Akhirnya aku pesen rawon sama rica-rica bebek. Pilihan lauknya selain rica-rica bebek itu ada ayam goreng, terus lele goreng, ini babat goreng, terus empal daging. Sekarang mari makan. Ini rawon isinya empal sama tempe. Wah, rawonnya itu gurih, sedangkan empalnya itu ada manis-manisnya gitu. Dimakan bareng gitu cocok banget, enak. Bebeknya juga enak ya teman-teman ya. Tuh nggak alot sama sekali. Jangan lupa sambalnya diuyul-uyul ke nasi biar makin enak. Cobain ya rek. Kapan-kapan makan apa lagi kita?